cai gitu loh, ya, cai mas contoh yang ngene-ngene iki mas bun bunyi ngene iki wis ngene iki wis kayane piye anak lorong turu po yo iso metu ngene iki engko bel darurat anak ngilir ayah ayahnya langsung jerantal langsung. Jadi dolan ora ra jenak ya anune kok ae cedak pak isi sana aku yo putu setahun unjul piro usah sih. Mau lampu tak pateni kabeh, gara-gara anak kurung turu. Malah nujang-nujang opo-opo ing grama iki. Taune yo wis. Den cilik mur pira. Sasasi. Pisan mung ngadeg pisan. Bagus ya. Agung. Pisan ngadeg no, gak jai sana no. Tenanget apa? Lho. Wah, aku sing nganget gak ming apa? Polo-polone. Pikiran. Padahal bar ngombe es. Kowe iki arep ngomong kaya ngono iki rung ndek bojo. Dadi umumete ora kaya liyane. Lho, ngene lho, Mas. Ya aja digebyau ya, sing duwe kebutuhane ora mung sing duwe anak bojo tok. Tapi yang apa dalam arti dalam apa tingkatane kan wis beda. Nek cara-carane cek bujang iki kebutuhane ya mligi kanggo awake dhewe mau bantu wong tuwa. Nek kaya wis ngopeni anake wong, anak-anak kuwi wis benesok iki gelem ora gelem kudu enek kok. Enek go blonjo. Lah anak nyadong jajan kuwi kudu enek kok. Jebule Gus Dalah ki adil. Lah yo genah. Adil tenan. Jebule lawe iki ora lagi kenal. Sale. Wah iya iki. Ora tau ndonga berarti wingi. Oh iya iki brek iki engko akhire geyoge wis gak embut gawe. Ngono ta ya. Ndelah anakku mati kelungguan, Mas. Lah yo kelungguan. Lah bojoku lak yo ngengkel. Mun cah cilik ki nek digedhon nek wis gak ketok ngene. Mulih dolan kelungguan kek. Waduh mati iki. Lek lungguan ana ndang kae ditungguin. Iku pomo dadi ono anake geong gak biyanget ya mesti. Lah iki kok ketok nang ngumpuli aku kok. Kok kowe wong primpen ngono ae. Ya dai kresek lu gak amat ya enake. Nek sing mare rusak iki kamar nggih kulon nggih lho. Kemari rusak kae. Sing kamar omah jaba kae. Oh, omah jaba kae. Lah mula no to aku ning mampir ngene kono pisan terus pit kentan bensin wangel men serateane. Guys, yang sing mlebu kono kae ngono wis kaum hawa piro kae. Ya 30 enak. Yo ora enak to, Mas. 29. Yo ora enak, Mas. 29, 29. Lali, Mas. 30. Lho lali iki. 20 enak. 20 enak. Lali ya. Cantong ora masalah. Kudu sak keto kudu bisa. Tapi urung tau rapi to. Liyane geong yo gak masalah, Mas. Tapi nek nomi geong kan bermasalah. Bermasalah piye? Yo bermasalah. Nek wong enom biasane yo gak enek efek e piye. Bila nek ngono kan yo tetep berbuat sing ora piye-piye, di luar piye-piye. Nek pengalaman kuwi ora iso ngalahke aku. Ngono wis raja ngono kuwi. Wis raja, raja ra umum kuwi. Lah nek dalam arti biyen jaman rucek enom lho. SMA mesti ki mantan-mantan kubian zaman sekolah SMA esok duka sekolah kalau bu dicukun aku kok paling koneng sekolahan ngeterke surat izin kok yang mulai-mulai aku terus awan ganti sip nih ganti cewek meneh dino ini sipe yang piro? Yang terlalu peng papat tanya sih nginep barang sipe sedino peng papat itu kan kowe sipmu peng piro ngomong ke dong cek nom loh ya maksudnya itu dibucur di anak tak masalah. Wah soal lagi urusannya karo napas kok mas. Bleh. Napas biye. Napas. Lah kan sip toh sip. Keso. Dari jam 7 setelah itu kok jam rolas jam siji. Paling longgar neng kok sip, jam loro kok jam bayam di sekolah kok gitu. Sip sore. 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 Satri makri kok. Kalo kau tuh dokter kalo sehari 3 kali minimal. 4 kali yuk. 4 kali yuk. Gue pengen pirang. Rutin malah iso iso rutin. Ya ini terus. Ya iya mbo. Pokoknya ganti. Pokoknya ganti. Pokoknya ganti sip aja. Waduh duh. Nek kowe ping pira? Seminggu apa angkat tangan Mas Alma. Wis. Soale urusane tok napas kok. Kowe mau diitung kok berokon rong di bedek 30 gak genep. Gak enak. 20 iso iso dadi mundur 20. Lah aku nek 100 ne punjuli pisan. Oh, 100 punjul. Lah nek aku kan yo weh kok se to. Lah nek aku kan manuk piyayi to yo padake. Kok manuk barang yo. Kowe urusane ora manuk yo. Urusane ora manuk kok ibure manuk kene. Masalah nek gak urusane manuk sampean kalingan senjata aku jak kae. Iya. Ayo, Dang. Nang ngene bae koyo ngono. Barang koyo ngene kok bojomu kon maram. Ayo, Dang. Dang, kemaki yo ngono, Dang. Piye, Dang? Mas Koton dhewe ono nomane po yo mbeling. Lali aku. Kono nomane ngunduh jiwa yo yo. Nek gedhe dhisik ben tak wong wedok piro to?
Lali yo Mas Juan, Mas. Lu tuwa ente papa tok pemenan nang lomba. Lah sampean gak dong ya? Piye? Ngetip wayangan. Lah grupi wong sak desa lho. Wis tau. Lha iki tekan ono kuwi. Oke, ape ngrebuk elek ngene iki. Takon takon. Aku yo gak piye-piye kok, Mas. Nek ngrebuk ape kan Mas stop kok. Mas di stop. Ojo, ape. Kuwi koyo nuruni Mas. Gak. Yo nek primpen ngono ae. Yo asline lu luwih kalem, alus maene alus. Ini alus ya. Ora beda ning alus. Kita ganti. Lah nek koyo geyong kuwi yo sak sak dhuwure wong-wong iki mungkin ana piyayi kok. Piyayi iki piyayi alas ngono dadi luwih liar. Jagungan poro-poro seniman ngomong-ngomong ya pleset kita terus tempok ya dan yongke jadi ini aku jadi ini kan tak pasar meneh kelebon wong kepo istilahnya kampung yang ngerti ini mau yang sawah tau kan tetep di kan tuh ngeyeli ya nek dia yeli ya gitu ini yo bisu anaknya melu bisu nih. Apa ya? Ya ini bisu kan sembodok ya. Kenal melu bisu. Siapa? Bisu. Ini nek emang nek nek wong ketunaan ketunaan tunawicara kuwi kebanyakan keturunannya juga gitu. Masalah dari orang tua sendiri gennya menurun dan orang tua sendiri gak tahu ngomongan. Tapi nek wong maksudnya melu bisu ki anake melu bisu melu kon melu kok yo oh iya no maksudnya nek secara hei lah kok tak kok tak ya aku gane aku tujuanku yo melu gak iso omong lah nek ra melu bisu kok ora dog asem. Ala loro melu. Lah pancen nanggamu yo kali yo to. Aku gak kono. Gen-gen pi lagi paham aku. Keturunan lho lah maksud aku ning keturunan aku nyandake lah kene. Untung aku rung meh ngomong panjang lebar. Saiki nek wong kabeh, lah namen bisu kabeh. Bapake po ibuke semono di penyakit ginjal yo. Engko anake iso menurun. Sira mau ngomongne gak tekan sebanyak di ngono yo. Ngono ki tak gene aku lagi nyandak wae dadi lah aku yo. Ora beda wong bisu pae. Budek anake ya melu budek iso masak kon melu kentau ya kowe. Ora gelem. Ha sampeyan jane rene pijet biasane. Sampeyan nek durung ngerti to jagungane wong budek karo wong budek. Kingke lho. Lah yo ya kingke lah iso sudah rungon. Lah Mbah Harno ya yo sudah rungon to yo an. Mbah Dilala Mbah Harno lah yo ra penak awake bar lorone rekake ngono. Yo ya kowe yo niliki ngono. Ditekoki Mbah Harno. Warung kono apa yo anak bakwan ya nih engko warung kok engko warung kok tapi ke Mbah Yoyo kan Mbah Harno seni seni sing suwe lawas tenan itu bar Samsu di terus sapar ya sapar engko PPKM dibuka engko sapar ditutup meneh iya ancane apik ngono Mas. Semua sing arek kuwi sapa? Apa yang sana ya? Agustusan. Iya, kena dibuka. Wah, gak bener iki. Bener ya? Sing aturan bener. Bener kok. Kayak ngono kan kudu awake bener melo. Ya warung-warung ben rame ya ta. Ngene lho, Le. 17. Urip meneh Indonesia. Walau kowe iki mangkel-mangkel kowe ya mak kudu manut aturane wong Indonesia to. Kafe yo wis. Yo wis. Lah tek ora. Ngono lho.